Daling yen wanci awan janjine kemati nganti pungkasing jaman rujak uning isine mawarna-warna tak anggepi pungkasan mung gawe gelo. Spesial Bapak Haji Sadino. Nggih, Bapak Haji wilujeng midhangetaken rujak uning. Asik-asik. Sindelaras SGM Margo Mulyo. Pite cilik sikile kasimpan bola mengamingu saja jaluk ditulungi wiwit dhisik aku mung trimo ngalah ning saiki mung gawe gelaning ati. Pinggir kali rujak uning medale yen wanci awan janjine kemati nganti pungkasing jaman rujak uning isine mawarna-warna tak anggepi pungkasan mung gawe gelo. Rujak uning medale yen wanci bengi janjimu kemati ra iso digendeli. Iso Rujak uning isine mawarna-warna nadyan lali atiku ra bakal gedhe. Juragane Guntur Laras sugeng midhangetaken mengke ngersakaken becak pati ditunggu. Yo. monggo Pak Mintanto. Ngetan bali ning ulon tiwas Pak Titilo. ora kelakon. Ayo Mas iki piye? Ayo Mas iki piye cak lali tanggung jawabe maneman eman sendok para ukir-ukiran sing ra ketok dadi pikiran ireng-ireng montare kanjeng kawa mrene tak sopirane
aja lali karo kancane Rama Rama timun dibumbu miring orang gumun mbok pameri Ora nguwun Pak Mentanto. awan-awan aja ngumbah sarung mas yen dikumbah neng pinggir kali awan-awan atine bingung kelingan si jantung ati Rama Rama larak disamperke mae cerak ra ngampirke sapa iki Pak Mentanto. iki piye Mbah men ra ngampirke ayo Mbah iki piye jok lali tanggung jawabe maneman heman pupus gedang raja dasar bagus tur prasaja ayo mas ki piye jok lali udan kangen Iya. Wis pinangun lawase ana kene ngenteni tekamu. Ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasane dadi kangen Au. saya suwe malah saya nemen Yai ngalor ngidul dadi bingung dan kangen ra bisa dibendung wong ayu enggal bali kanggo nampani kangen ning ati nadyan sak kedheping netra ati lega bisa dadi tombo menika juragane Guntur Laras nggih mirsani Heeh. ngersakaken becak pati becak padi oke siap kuwi kaya kelanganane nglerek kaya monggo mriki Pak Bayan mau wis diwakili Fakih karo Anggun nganti kagawa pengi iya gawang-gawang sliramu teko jroning ati dadi delok tak goleki iya ra ngaturaken wising dalu Pak Babin Kamtip Mas Pak Babin Isa iya iya Pak Karim iya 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 iya
aku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Mas Heri rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung aduh asa Wong ayu enyal bali kanggo nambah kangen ati. Mas Ferry Nadyan sakedheping netra ati lega entuk tombo. Iki engko kegayengen ora ya? Oh iya iya kuwi tetep gayeng Cindi Laras. Kegayengen. Oh kegayeng. Iya itu terus neh. Nganti kagungan Au. Iya. Sliramu wis takon Ya. jroning ati tapi gelap. Ayo Pak dibungke. Sliramu ra ono besti. Tak surute. Gak oleh, Ora oleh to. gak boleh. Lah penak iki to. Ya Mas, ya Bapak, ya Bapak Sekar pisang pring mulung tilin sipe Mas Nadyan wurung wis ngicipi Urung. kopine kuwi lho Mas Oh, kopine tak kira liyane. Genes alah ya Mas alah ya Beb ya Mas Mas Masku dhewe Sekar pisang Timon sigarane alah ayem bangun keluargane Mas Pak Harto ayo ya Raden ya lah ya Mas ya ramane dhewe Ayo Malik tak mintan to. Malik ya. Iya. Wong
Bebasan panci panglong tanpa obor kedeng-kedeng rinoso jawaban sik pepayu akeh iki mau. Oke. Wike tinggalan. Lah aku nek ngomong saithik ngapus Gusti Allah. Iya sak seneng. Tak sowan marang sliramu kok selali janji prasyamu tresnamu kang satu tak tulus mangkani jiwaku kuwi tinggalane Elsa kok Aku wong tuwa kuwaran lho.
Aja banter-banter lek obah Mas Bagong ndak mijet. Ayo ta. Wong ngurutke. Tak suwun. Atus tak bayar. Mbok aja lali janji prasetyamu. Wis aku tansah turu tetep tulus lenggane jiwamu. Sapa sing ora kedanan pate lalak-lalak ngawe-awe kagugah rasa atiku yen anyawang esen lan kuyumu aku kedanan dina wengi mung tansah kelingan kedanan sampeyan ibarate kodhok gaya lintang ae ide laras Tak rewangi pati geni pamriye karepen loro atine aku ora bakal mung sliramu priya tanteni. sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak ngawe-awe kagugah rasa atiku yen anyawang esen lan kuyumu aku kedanan dina wengi mung tansah kelingan kedanan yen barate kodhok kaya lintang Tak rewangi pati geni pamriye karepen loro atine aku ora bakal
dalu monggo Mbak Rini minar mriki. Oron. Nggih. Wis manut. Nyedak Pak Wiji. Pak Bayan. Aku lah nyanyi nang kene ya. Yo yo yo. Oh siap nggih, Pak Min. Monggo, jumeneng. Sewindu suwe lawase kowe lunga dhek ora pamit aku Salahe kowe dolan bae. aduh wong ayo babojanku Ati susah mas. ati Ajeng susah joget. dek Joget. wong kangen sliramu Pak Emboe. Rasa kangen rapi somari amung sliramu dek sing bisa nabadi hae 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 Oh nggih. Aja semalang ngebekas tresnaku iki ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Sindel laras karo sesarap Joget, betul Mas. gede kakang kula prasetyo pamren laras kula Pak Kramat Ya, oke. kanthi sound system Margo Mulyo ya ayo iya iya ayo yo yo Mas Bagong, iya iya masuk. sewindu suwe lawase rin Oh, Mas. kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayo papojanku Ati susah. ati susah mong kangen sliramu Iki tamasa. yo
bingung sing nyuting. Beksa sing gagrak tayo grobokan lho. Oh, nggih. Siap. Ngapunten nggih Pak Bu, kula napa mringi jenengan. Mas Bayan, kon rene kabeh ning Mas Prah. Arep dipitrai. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng teranggonku goleki. ra krasa Esuk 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 awan nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men celok ning ngepang kekencangan tak rindek saka kadyawan sarwi ngoceh Pak Sugeng alih pensoan. Tak suwun mbok aja ngete. Podang kuning anggawe pikirku komeng. Leret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen lakon nyanding sliramu. Ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendem atiku sansaya datra tak sranane senepikat puluting benda. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mikir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang Metoke loro asmara diseragenke Mas. tak sawang men selok ning ngepang kekencangan tak rindek saka kadyawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan. Elo kae tak suwun mbok aja ngete.
pikat puluting benda.
iso lali mung iramu pepujan ning ati Nadyan suwe ra ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rina wengi tansah nunggu ngarep ngarep su kapan balimu sliramu sing tresno karo ane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku kok gawe lara Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karono-rono Gusti kula nyuwun ngapura yo pemburu sini Dalu Mas Heni iya iya Fitri Wibisono Cindelaras New SGL Marco Mulyo Tenang Masuk jeung tata sing tak tresnani Dina wengi dina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali omninamu pepujan ning ati Nadyan suwe ra ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rina wengi tansah nunggu ngarep-ngarep su kapan balimu sliramu sing tresno karo ane wong liya Heha aku wis kebacut aku kok gawe lara Wah iki mau lali ya ora kata anu ya gak pernah ngucap hello mau lali kon neh Neng opo sliramu